Mbak Mimin kalian Mbak Apri, Sukiman apa? Sukiman apa Sukipan? Sukipan. Oh ya. Rame-rame. Mbak Apri, J Mas Petrus. tambah ayu saya. Matur sembah nuwun pangestu panjenengan. Lah ya boleh lockdown di sembarang tempat tapi Klaten harus berbeda. Leres. Tetap ono Sukipan online, tetap ono pentas-pentas dengan melibatkan Mbak Apri sing ayu dewi saja. Iya. Iya ta? Jelas. Matur nuwun karo Ibu Sri Mulyani, matur nuwun karo Mas Narno, matur nuwun karo Kapolres Klaten. Nah, matur nuwun karo sedaya unsur ya. gugus tugas. Ingkang sampun memberi kelonggaran. Lah, ini suatu contoh, semoga isoh nyetrum karo kabupaten-kabupaten yang lain. Amin. Tepuk tangan untuk Klaten tercinta. Mugi-mugi menika dadosa tolak ukur kagem para-para penanggap Lah iya. wayang kulit Lah iya. nggih ngoten. Sing kangen karo ayumu. Termasuk kula kanca-kanca iki nek ora ngene iki terus piye Mbak Apri? Ya ta? Ayu le. Kandhane ta? Saderipun ngajengaken lampah. Saderengipun Mbak Apri, aku ki nek karo sampeyan wis ora iso tenan aku. Lho lah nggih ngoten. Coba to, disawang saka ngiringan ya tetep ayu, saka ngarep Ngiringan tetep ayu. ayu. Komburi nggih ketok wedhu. Ketok lejan kepiye lho ngono. Angel lho golek wanodya kaya panjenengan kuwi. Ya ta? Nggih. Dasare jek enom suarane becik laris. Rengginan. Wah, tenan. Enom lah. Lah, enom. tur ya naden lho karo wong lanang ya ora nulak nggih sendika Kang Mas. Lah, nggih. Ora tau mblenjani janji. Ngajeni. Lah kuwi lho tenan Mbak Apri. rumangsaku nek dalangke ngudar piwulang. Pantes tinulat Sinudarsono. Parandene bengi iki ora mencerminkan karakter seorang dalang. Mbak Apri, Dalam. sing jenenge kremenan kuwi dhewe-dhewe. Menapa? Baik tenan iki. Sukipan. Sukipan wis ngarani Suki men panut. Nek kira-kira lek dinyanyi kono ta ora usah nganggo Suki. Aku sore mas kebangetan lho. Sore iki mbok yo, maksudku ngene lho, aku nyun sewu ketoke sing dialam Apri. Ning sing dikersakake iki jane aku. Lah tek kowe. Ya nek ngundang Mbak Apri, Dalam. semuanya sudah melihat bagaimana Sudah terbukti. panjenengan ingkang temanda lho. Senengan kuwi ora kena di suwalani, ya ta? Nggih no. Perkara dalang ngujapi wilang akeh ning dalang ya duwe kesenengan. Ya. Kabeh iki dikeremenang dhewe-dhewe. wong kok kamuflase. Kamu langsung piye? Sore maki mbek aku. Piye? Mbok yo Dik Mimin utawa Mbak Mimin utawa piye jeng Mimin ora ya mangkeh limbukan jam 11. Oh nggih, kula saking griya jam 09.15 aku ngono to dhewe ya udan aku karo ngono iki. Ning basane ora ngono. Yang mengke jam 11 limbukan. Yang ki karepe ki yang nguti ngono lho. Maksudku takon milah. Kita itu partner kerja. Ri. Kita ki kanca seniman sama ngajar-ajar. Percaya. Kadose percaya aku lho. Oh, tak planak rambe. Sing tak eman ki seduluranku karo Bu Bagong. Lah piye ta? Nek masalah urusan ngejob karo ora kan urusan selera darang kriteriane masing-masing. Oh kae pantes, oh Mbak Sinta kae pantese nggo ngene porsine. Oh Nduk Tika kae pantese nek nggo seragenan. Oh Mbak Wida kae pantese nggo sing ngene. Oh Mbak Maratus kae nggon Ayu-ayu. ayu-ayu nggon. Kabeh ayu nek le ayu. Ning kan pamore wis kejedot nggon aku kabeh kuwi. Mbak Apri, Dalem. mohon maaf ya. Ngendikane wong sing ora klegan ki mesti ngaya-wara. Tak dudohke mbekane. Ora usah dipikir. Tak dudohke mbekane aku nek kon tumbak cucukan aku ya ngerti. Lho. Aku nek ra anu mbok yo Dik Mimin atau Mbak Mimin apa jeng Mimin ra ya iso to yang ra tak balesi kono ndawuhi nek tak balesi kok aku ngemong rasane Bu Bagong Darmono. Padha-padha wong wedok wis to lelakon sing pungkur-pungkur wingi sing iso ketutup ki mbok ya wis ngono. Apri, Dalem. saya mohon jangan sampai percaya dengan berita Boten luar. percaya nek wedok, wong wedok ki nek wong wedok kok mosok brengose karo jenggote ning stringi. Ketoke lagi sore mau mbok cukur kok wis. Masalah. HP ini dijelekke Gusti Allah ning ngapura. Alah, ger ya. Ya kabeh mau ki mung kanggo srana supaya kabeh iso raket. Lho, ngono lho. Ning bahasane ampun ngoten niku melih mungkin nek wong naik ngate HP kula kan sing nekeli sok ponakan kula sok sinden-sinden kan jil HP kula nggih foto bareng to wong kamerane apik engko nek tak omongi ya. terus kebuka tulisane mbek aku lho. Jagat Klaten ki wis padha ngerti siapa panjenengan, siapa kamuflasene Mimin Apri. Lho.
Wedok no waduh dandanane. Iya. Rambutnya disemir. Kayak Bang Telot, kucing Bang Telot. Heeh. Nganggo gelungan barang iki, gelungan pemuntu semua. Ane kabeh tahu itu hanya seolah tuntutan profesi, tapi yang terpenting adalah bagaimana hatimu dan hatiku menjadi satu dalam rangka persaudaraan untuk Klaten tercinta. Persaudaraan, paham Bro? Aku nek mau ngagek kata-kata rung percaya. Lho. Kudu ono ekskusine ngono lho. Lah kowe iki sawal-sawal rek malah nesu kudune njaluk ngapura ujung karo Pak BG ngono lho. Ujung sik. Oh iya. Nek ngakon ra cah diajari. Iya. Piye karepmu piye? Apa Ya lah kok ya sarwa kleru ya. Lah piye? Jane iki sing tak sir iki tidar lho kok malah sing anu kenggo kok bapakne. Gusti ya. Jane sing tak anu ki tidare songe meneng, pinter. Nek dikandani nggon YouTubean ngono ki paribasan wonge ya entengan. Mboten napa-napa Mas, monggo dirile mboten napa nyambut gawe bareng-bareng maju bersama. Wonge tak akoni jempol. Kok malah sing kenggo bapake apa iki lek gak golek dukun ki kleru rapale aku. Nang mburi kelir dela ya. Napa? Tak gacok lambe. Mune kok ora nganggo udol. Ayo Mas Petro, tasih menika riyaya Idul Fitri, kula kalian rayi kula apri nglenggono kathah kalepatan. Mbok pilih lampah kula sak tindak, ucap kula sak klimah anggenipun kegocekan wonten ing papangungan miwah wonten ing kehidupan sehari-hari kapengalih kirang nuju prana saestu panjenengan kersa bedah tangguling samudra pangaksami. Semoga aku ya mimin sepira gedene ndekku. Kadose mboten. Aku wis ngerti. Aku lagi gawe ora. Aku wis ngerti beberapa kriteria lelaki ketoke nek semono ki ya ora gedhe banget. Apa lho iki? Semangate iki lho pirata sak uni-unimu sing penting kabeh iki. Ngene lho maksudnya iki. Sepira gedene dosaku. Mraping kowe sak keloron ya Mbak Mimin Mbak Ampri aku njaluk ngapura. Dosamu lan dosaku muga-muga leburan bener ya jadi. Muga-muga kabeh mau seneksenan Kyai Danyang Nyai Wali kang sumari ning palar kene bisa mangke yuwana kabeh lebur dosane. Muga-muga lepas soparanmu lan jembaro iguh partikelmu. Urung tekan kok le. Ugi kagem rencang-rencang yoga. Kanca-kanca Bagong Grup. Kathah lepatipun nyuwun pangapunten linangkung kagem Mas Angga. Sing dosane gedhe dhewe ora ngempul. Ya ta priye? Padha ae kowe ya buka IP Mas Angga lho. Padha ae wis buka IP Mas Angga lho. Dadi nek kowe njuk ngapura Mas Angga wis jumbuh trep. Kula kok pengin salaman kali Mas Angga raket. Boleh. Mas Angga menika ingkang ngegong menika lho. Ya, parani sik. Mas Angga. Pinara Mas Angga, rene sik Mas Angga. Kempule ditinggal, ora dikempuli ora apa-apa. Rene sik. Ayo. Mriki sik. Ayo. Mriki sik. Rene sik. Angga, ayo cepet. Time's up. Ayo. Nah, rene. Sajak dulang-dulangan. Nek nyoto kabeh iki lebur dosane kudu dulang-dulangan Angga. Nek kowe manut karo si Om, aku elek-elek ommu lho, Kak. Ayo. Kok kaya sajake kembul bojone Andrawina. Wis kono, sing apik. Ten tengah mriki to. Mbok nek go blocking nang kene nek kejaba nek memang arep reoni ya monggo, nek aku ya gerung. Saya muni ini piye Mbak Apri? Oh ya, nyatane ya jangan mengganggu ya. Mboten nyatan ya karena urusan intern. Lah intern piye? Aku wis karo Pak BG wis njuk ngapura saiki kowe pri. Yo. Kersanipun ngunjuk rumi. Ayo enggak. Ayo. Mi ingkang pundi? Rak wonten air mineral, wonten teh, wonten. Ngersakaken teh, kopi, susu. Ulangno kuwi lho. Ngersakane apa? Ngersakaken teh, kopi, susu, napa jus. Ngunjuk riyin Kang Mas. Ya Allah. Nek wong lanang sing gragas ya doyan jus mau pri. Ya gek muni sing HP. Nek sungkem ki kadose Oh iya.
Ujung kok ayo iki Riyaden kok ayo. Lah ya. Langger. Lowo nggo tambah mumet. Mas Angga. Nun. Ya. Sing apik no. Lelakon ingkang sik ya tak Angga. Kowe nek arep mangsuli ngerti Om sik ya. Aja ngisini si Om ya. Ndak boleh bikin malu si Om, oke? Yes. Oke, ayo sing apik. Mas Angga. Lelakon ingkang sampun kawuri mboten sah dibahas malih. Ingkang sampun nggih sampun. Ingkang dereng menawi kilap monggo. Menawi wonten lepatipun kula nyuwun ngapunten lho. Diulatke. Mbok pandanglah mataku kayak dulu itu loh. Mas, biyen katon apa saya katon mbok dimake. Oh, mbok dimake kalau zaman video call kae lho, Mas. Gampang kok ngene lho. Mbak Mimin. Nggih. Kuwi nek karo wong lanang rambut petantang lho. Nasu keprok, nasu bacok. Senenge cak. Karo kene ra iso apa-apa lho gumunang. Lepatipun Dedek nyuwun ngapunten nggih, Mas. Muni ini piye? Enji. Ya salaman. Salim. Cium tangan. Ora apa-apa. Lho ora apa-apa jenenge pun persaudaraan kok. Lah, Persahabatan. Ora apa-apa. persaudaraan. Iya. Cing malah ngaji kok belek. Piye enggak rasane piye enggak? Enggak, piye? Mboten ngayahi. Ayo piye kabeh iki carane kok. Carane gene bojoku dirambang ya. Bal oh ya dirambang. Matur nuwun ya. Sembah nuwun nggih Mas Angga. Minangka pikulai oleh Sedyapura saiki ngersakake apa? Ngersakaken menapa? Ngersakaken kula napa? Rono aku ora rangkepan. Ya Allah. Hubungane apa ora rangkepan karo jajar kuwi? Ora ana hubungane. Nek wegah karo Apri apa aku sing tuwa sing Ya. gembi. Nyoba. Yo aja to ben iki ya sak anak. Ora iso aja karo Nyun sewu, sak anak kula to wong ya aja nganti piye to. Iso. Yo aku ya aku ngerti to. Cek ta, jejer Mas Angga, tak amat-amat iki wajahe kok enek kemiripan ngono Ya ya. mirip ning rumah mesti jodoh lho. Nek kono karepe ya mungkin mbok ngersakake aku ya kosek-kosek. Alah. coba lungguh jajar. Aku pengen golek nggon sing mirunggan ngono kok. Aduh. Ayo piye? Aja ngono to, Mbak. Makane aku Apri gelem ngene-ngene. Sorry. Ayune ayu kono, nek kono dimek-mek oke-oke saja. Dedek maaf ya. Padha-padhane josok kamu dimek-mek nyang no. Lah rumah saku dhisik iki ya tenanan kok bae kecilik kowe. Mas dhewe mbok kula nyuwun ngambil lumpang kalih alun. Anggon deplok wong loro kuwi. Wale muni sombong ora jamak. Bapak Mbak Sinta. Wis piye? Ya berarti kesalahan iki Mbak Sinta ya. Ora. Yo Sinta yo banget tenan. Aja kaya ngono kuwi. Lah iki nek wis diapura kuwi rasa dudan-dudan. Ora sah dudan-dudan. Maksudku ngene lho. Niki kan pengen kenalan karo Dik Apri. Heeh. Mbak Sinta aku kenalno kuwi jenenge sapa Dik Apri. Hmm. Mbok yo langsung diterangke nek Apri ki lanang, mbok ngono. Heeh. Lah ngertine rak yo wedok yo berlanjut berbulan-bulan. Sing salah kaya niku ngene terangno apa anane Apri ki lanang. Apa yang ngono enggak? Lucu. Ngeten iki. Ya wis makasih. Tambah ya Mas Angga. Jaluk apa? Jaluk lagu apa? Sarono nggo ngraketke seduluran. Jaluk lagu apa? Sing kalus gumya apa bobok? Dangdut. Oh dangdut. Saragenan. Seragenan. Lagenan nggih. Pak D. Oh Pak D. Irunge blarak semende ya Angga itu. Blarak semindi. Anu Ora blarak, kuwi blarak Bangir. slulup nek kuwi. Teratak kok. Makasih. Makasih, Mas Nggih, Angga. Terima kasih. Iya. Mas Angga maaf lahir batin. Iya. Sehat selalu nggih. Sing penting Litrah ora. war mlitrai aku. Gablek e ora. Suwun Mas Angga. Wah, jane. Terima kasih Kakak Ojol. Wah, sajake wis tau ya. Welah tau. Makane aja ke mobil suwek. Matur nuwun menika salam-salam menika Nggih saking keparengipun Pak Deparno kepareng rawuh. Matur nuwun Pak Deparno Wiluja Lenggah. Bapak Kanjeng Bupati Sepuh kepareng Lenggah matur nuwun. Mbah guruku Mbah Dar Joglo nggih kepareng rawuh. Matur nuwun Mbah Dar, pangestunipun Mbah Dar. Iki mau wayangan iki jenenge disumbang Mbah Dar Son lho.
Mbak Apri, Mbak Mimi. Oh. Ning ngertioso digawa iki mboten Mbah pun matur nuwun pangestu mawon sing disuwun. Lah. Iki pokoke iki Mas Tris ya keparang nderek atensi Mas Tristianto. Pak Tristianto, Mas Dwi. Nyuwun lagu pepeling katur panjenenganipun Raka Mas Juwardi pinteringan bagas waras keberkahan saha keselamatan lan Mbak Amin. Niken mugi-mugi dados keluarga ingkang samawa. Amin amin. Nyawer 1 juta transfer saking Mas Tristianto PP. Terima kasih Mas Tris. Dan juga terima kasih atas nama Bagong Group kagem panjenengan untuk halal bihalal relawan mulya besok tanggal 26 malam 27 tetap di Bagong Group channel Haji Sun channel dan channel yang lain PWKS Jabodetabek Cah Gunung Gandul akan menyiarkan secara live streaming tanggal 26 persembahan dari Pak Tris untuk relawan mulya Kabupaten Klaten. Semoga mulya Klaten Anjayeng Bawana. Allahumma Amin. ya lagu ini pepeling langsung tak kuntak dadekke yuk. Mancine padha nindakake adan wis kemandeng wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna dan berjamaah salat saya tingadoke tindak mungkar prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga wis mancine tansah dielingke wis mancine padha nindakake adan wis kumandheng wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah salat saya tingadoke tindak mungkar prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Mbak Sukipan
Kedalem Mas Petruk. Menawi panjenenganipun Bapak Habib Suparno, Pak D Parno, Nggih. ugi Mas Narno, ugi Badar dereng jumeneng tindak mriki ketingalipun dereng lega. Kilang Afdol ngaten. Krana pangandikanipun sabdanipun kenging kangge cagak uwat-uwat tumraping temanten sekali. Nggih. Nggih, leres. Nah, yo monggo panjenengan ingkang nderekaken tindak Pak D Parno kalian Pak Narno ugi Mbah Dar. Sepatus rawuh boten kitang setunggal kalih pangandikan minangka kangge sumbul tumraping temanten. Nggih, monggo mboten ngirangi raos kurmat kula, monggo panjenenganipun Bapak Pantaraman para kanca. Pak Parno, Bapak Bupati Sepuh, Mbah Dar kasuwun tindak wonten pepanggungan. Medal mriki Bapak. Monggo Mbah Parno. Nggih, monggo. Terima kasih Pak D Parno, Kanjeng Bupati Sepuh, Nggih. Parang Rawuh. Sugeng dalu Mbak Cange. Sugeng dalu, Pak. Sehat nggih? Nggih, minal aidin wal faidin. Sami-sami, Mohon maaf Bapak. batin. Mas Petruk ya. Nggih. Nggih. Mas Petruk kok lemu cendhek ngono piye? Lah nggih lah Ka- iten pripun ka- citakane nggih pun ngeten ya, Pak. Manika kula niku nggih gagah cendhek nggih ta. Kula Lah, nek nggih. nek oleh anak kula ngoten gagah cendhek lah anak kula gagah dhuwur. Nggih, ning putrane nggih inggil-inggil sedanten ya, Pak. Lah niku tirun mbokne dadi. Oh, lah nggih. Nggih. Nek tirun bapakne gagah cendhek masalahe ngoten. Nah, nggih. Pripun Mas Petruk? Menika dipun antu-antu pangandikanipun bertukar resep kalih temanten kekalih Oh, Pak nggih. Narno. Nggih. Monggo dipun Nggih. ngendikani mawon supados Mugi pengantin sekalian menika Nggih. pinaringan dados pengantin ingkang samawa, nggih ta? Amin. Barokah berkah rezekine akeh, panjang umur, nggih ta? Amin. Enggal pun paringi putra lan putri. Amin. Nggih. Nggih. Putra-putri ingkang hebat, nggih kagem Klaten, kagem Indonesia Amin. Raya. Nggih. Ning ya sesuk sak keluarga lan anak turune selamat donya, selamat akhirat. Amin, amin. Sugih Amin. donya, sugih akhirat. Nah, Amin. ngoten. Mbak Mas Petruk nggih ngoten. Nggih. Nggih. Nah, sehat bagas waras Amin, dayanipun Pak. sak krune pokoke nggih ta. Nggih. Rezekine akeh Amin. Ya Allah. Keluargane ya selamat donya, selamat akhirat. Amin. Sugih donya, sugih akhirat kan ngoten Amin. Mas Nggih. Petruk. Nggih. Tungone sithik ning lengkap. Amin. Nggih. Ngaten nderek remen Mas Juwardi. Mugi pengantin sekali sehat walafiat. Nuwun sewu wau mboten saged lah sing mriki sing ibuke, nggih ta? Mo nggih. Nah, saya yang ke sini atau saya yang ke sana ya ngoten. Nggih. Wis kowe wae Bu sing ke sana. Lah liyane ndak rakomanan kan ngoten. Nggih. Dipenggal satu-satu Mas. Nggih, nggih. Warata nggih. Nggih. Jarakan darbipun Piai Klaten Nggih, yang penting setor muka kan. Lah nggih no, harus niku. Nggih, kagem silaturahim. Nggih. Kagem guyub ngaten Mas. Nggih. Nggih, pripun iki? Sak menika Mbak Apri. Cih, Mbak Pak. Mimi. Piye Pak e? Nggih. Ya bagus, ya ayu angel. Panjenengan ya pirsa mentahe kaya ngono. Mentah wae Mentah wae nyenengke kaya apa meneh matenge ngene. Burung dikapak-kapake ketok resik apa. Tahu. Apa meneh di Sapi kok Nyenengke. terus sing. Nyenengke ngoten. Kadang kanca-kanca kok apike enak pas dandan, Nggih. pas dipermanek kula kan mentah mateng wonge pancen Alah, nyenengke. enak kula niku. Mentah wae nyenengke apa Lah. meneh mateng. Lah, ning rata-rata nggih enak sing mateng kok, Pak. Lah ngaten nggih. Mateng ning pangan codot. Remuk. Mbah Parno Sugeng dalu Mbah Parno. Monggo, Mbah Parno sapa pangandikan Yo, Mbah Parno. sembur-sembur kagem temanten.
Sugeng dalu Mas Petro. Oke, dalu Bapak. Terus pertama mengucapkan selamat berbahagia untuk Nggih, amin. pengantin berdua Mbak Niken dan suaminya. Sekarang sudah menjadi suaminya. Iya, nggih. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Amin. Mudah-mudahan caket rezekinya, Amin. cepet dapat momongan. Amin ya Allah. Nggih. Kalian rencang ingkang sedaya ingkang sampun wonten mriki kula Nggih, nyuwun amin. niki pas riyaya. Nggih. Mugi-mugi sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Amin. Nggih. Kami tesih sawalan nggih menika. Asik Lah, nggih. nggih. Matur nuwun. Nggih. Mawon nggih. Nggih, sampun Pak Parno pangandikanipun saged nyembur dhateng temanten sekalian nggih. Dados temanten ingkang sukses. Iya, amin. Nggih. Sakmenika kula nyuwun tetembangan saking Pak De Parno rumiyin. Monggo Pak De badhe kersa nembang menapa kula sumanggaaken. Ngono. Nembang menapa menika ni ketinggalan nek mriki rada senengane griyak niki nggih. Nggih, sumangga mawon wong menika Kersa mawon. Virtual menika sekecoy. tasih uber jagatipun. Monggo. Anu mawon nggih. Napa? Sesideman mawon ngene. Wah. Sik. Berarti ngangge bawa nggih, Pak nggih. Ning kula bawane mawon nggih. Oh, nggih, siap. Wah. Sesideman Mbah Dar. Nggih. Ora demenan. Lah, iku kudu iso bedake Mbak Dar iki. Beda niku. Mbak Kakung iki piye, Mbak Kakung? Sesideman sanes sesi demenan. Mbah Dar niku sok kleru mirengke biasa. Panggih jarakan piyai sepuh, Pak, nggih maklum. Mboten klentu mireng kene Mbah Dar kok pancen dipolitisir kok bapak ngoten kok. Monggo Mbah Parno. Monggo. Wiwitane andherek sang pekek priya bagus kang olah budaya. Tepuk tangan, tepuk tangan. Nganggo rasa ta. Mbak Mimin iki karepe iki aku iki. Priya bagus kang olah budaya. Kula mbayangke ngeten, Mbak Mimin rung nyangkut kang iki. Kula mbayangke niki mireng ning swatene enten dhuwur gunung mrika nggih ta. Enten lincak, lambarane widik, enten ngangge napa? Teplok nika wis karo nyamikan jadah. Pinara nika. Wah. Siap Pak Dik, pokoke kula lajeng sewenten gunung. Nggih. Nek diwul Mas. Wah, siap. Gatot. Samanjine kula menika jadi tampi to, Mbak. Alah. Soale kula mboten nganti garwa kula, kula biasane ndak dari wong wedok uculan ngoten lho, ngoten kan. Nggih, kados ngendikane Pak Bupati Sepuluh kan kabeh dipilah-pilah kono rene men sedulur akeh menika Iya, nek ora sampean kudu sesuk- sarambitan terus ngono lho. Bri. Jenengan sesuk ditenggo Mbah Parno. Heeh. Sing bubuti suket rung enek. Monggo Monggo, Pak Mbah. Dik. Marak menyang kutha gede. Jelas. Kak Desa Timin. Ngedrop. Ya. Bendera terus kayung-yung selendang kuning kang saking ukir Jas. swara kurang bremana ning wasis angrum Ya. Enak. angrum marang bendara ya sulestya pijer ngincangake alis Enak. terus Yep.
piye lho niki sak langgam sik mungkin terus anu Kanjeng Bupati Sepuh. Pripun suwantene Kakang kula niku? Tepuk tangan hebat sekali kok pripun. Kados mirengke kaset pita zaman rumiyin ngoten nggih. Nah, klasik tenan. Pripun? Pita jaman riyin pripun Mbak Apri? Ingkang Apa dawa? dados klenengan ingkang tempo dulu ngoten niku lho Pak. Nggih, dados klasik banget ngoten. Klasik banget. Nggih. Pini sepuh nggih. Nggih. Ya, Mbak Apri. Sing koke tapi kekinian lho, Nduk. Ya. Luwih becik patenan timbang pisahan mridyakan selestia tak rewangi samudana marang kula warga garwa mihan praputra liwat kincanging alisku kuwasa anglanda rasaning hatiku Latihan mas lingsir yuswaku aku isih mampu lateni selangku mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga hanyrimpo jiwa ragaku tak urung kahormatan mamperuk rubuh ngarep tinju urip ana kutha gedhe kuwi tak tukake masalah isine kuwi apa bae nadyan sasidaman mesti tak wujudke Matur sembah nuwun menika sampun swanten saking Pak Deparno sak menika Kanjeng Bupati Sepuh. monggo Nggih, Pak monggo. Haji Pun. Sun Monggo Mula ingin kagungan channel Haji Sun. pun didisi Kakang kula dadi ora. Nggih vlog gentas ngaten. Nggih. Napa niki Mas? Monggo Matur, pun nggih. kula sumanggaaken pun sak bawa mun ya ning Tawang men pun trima. apa kula. ngundang Nggih. temanten kekalih dandang gula sidoasih Oh, nggih saged. Nggih. Aduh ya. Nggih. Tang kekalih pengantin sekalian wis wah pengantene kakung bagus, pengantene putri ya cantik. Tur sarjana sedanten ya, Pak. Pinter sarjana kabeh. Nah, kita ya sesuk ndahuk kae rezekine. Amin ya Allah. Amin. Ya Allah. Nggih. Alhamdulillah derek remen Pak Juwardi. Nggih. Wah, Pak Juwardi niku niki paring dono rasa wiyatun kathah wis sawane iku mantu dalu wayangan gitu. Nggih. Niki nek kudune 7 dina ngoten Mas. Loh, wong-wong kuat kok Mas Petro. Nggih, leres, Wong nggih. kuat kok gitu. Wah, jengke napa wong Nggih. Wah niku dono rasa niku hitung angel kok. Mas. Nggih, betul. Balike ya bral-bral gitu. Nggih. Dadi nek naming sedalu senes Pak Juwardi niku. dados meeting tasih tambah Lho, niku tambah. Kedah berkesinambungan menika nggih. Nggih. Sewulan ping 7 ngoten wah. Genah pun karek ngepingke nggih. Wah, niku wis alah niku naming sak niku gur kabel sak potongan niku pun cek
cakep kok Mas Bagong. Lah, nggih. Nah. Monggo dipenggalih lho Pak Juwardi. Wah, dipenggalih niku. Lancip. Mesti dipenggalih, Lancip. mboten kok mboten dipenggalih. Karena napa? Wong paling nggih sinten kemawon, Nggih. dungane ya akeh, engko rezekine ya tambah akeh. Leres sangat nggih, betul sekali. Apa boleh sakniku niku di streaming. Wah, Wah, pundi nggih. menyenengke wong sak Indonesia. Dunya menika sami. Gitu Mas. Mireng-ni mirsani. Gitu Mas Nggih. Petro. Nggih. Kula niku iki wae mula mireng Pak Juwardi dalu wayangan. Wah, kula ya kudu teko, kula ngoten. Lah nggih. Mungkin kula ndak dosa nek ra teko ngoten lho. Mula kula ya semangat. Lah pakne gedhe dhisik ya kula tututi. Nggih. Wah, Pak Dini kok ra ono iki nggih kula ngoten. Lah kula terus nututi. Kula ngerti glibete. Wah, iki sajake nek nggon wayangan iki. Nggih. Padahal mriko wau krawitan gitu. Oh nggih, wonten joglo kerawitan. Wah, kula mlipir. Nah, ana kakang kula sing nomor 3 ora tak pamiti niki wau. Waduh. Nek pamiti nek ditarik ra sida. Lah nggih. Mula melipir bablas. Nggih. Kula salut kalian pasederekanipun ing antawipun Kanjeng Bupati Sepuh, Pak Nggih. Diparno, Pak Ditum, Nggih. Budi Giatmi saestu lho. Nggih. Menika dados ikon, dados contoh kekerabatan yang sangat baik. Nggih. Saling menghormati, Amin. gitu, saling memberi dan menerima. Nggih. Sing ora mampu dibantu, gitu. Nggih. Sing mampu ya ora gendung kumalungkung, ya apa anane apa biasane. Matur nuwun. Rezekine kanggo wong akeh. Niku saestu matur nuwun Nggih. sanget kangge contoh tumraping bebrayan wonten Kabupaten Klaten. Tepuk tangan untuk keluarga. Saking Pak Tumiyono sak brayat Pak. Kula wau jane critane mboten ngertos Mas Petro nek kidul niku wonten klenengan mboten ngertos. Oh nggih. Nggih. Ceritane niku kula pun siap-siap Nggih. naik teras ajeng berangkat naik kereta jam 8.20. Oh, Lagi Nggih. duduk niku jam 7:30 punjul 8 menit. Kakang kula nomor 3. nggih. Ning ngendi? Wah, Walah. Eneng ngopo saya bilang nggih. gitu. Aduh. Ngidul engko klenengan. Lho lah, aku arep naik kereta jam 8 kula ngoten Nggih. to. Kula pikir-pikir. Nah, Kok nek dikon sing tuwa, ki engko nek ra mangkat, Lah, iki engko lho. ya gelo. nggih, betul. Ning agenda kula kathah. Nggih. Lah kula coba batal-batalke sik niki. Nggih, nggih, nggih. Saged batalke ngundur. Saya terus berangkat mriku. Demi saudara. Lah Tepuk tangan lho iki contoh. Lho contoh lho tenan ora kok aku gawe-gawe. Dadi Nggih. nek karo sing sepuh ki tetep setya tuhu. Ora metung perkara pangkat jabatan lan Lah, nggih. liya-liyane Mbak Apri. Nggih. Iku Nggih. contoh kuwi. wong luwih sepuh kok, Mas. Mula kak sampean karo Mimin ki Mas yo sampean ki kondang luwih ayu luwih pinter luwih sugih. Aja ngantek kowe nyamah karo Mimin. Mesake Mimin kae. Malati. Lah, Marake anu angsare lho. Mas yo kaya dengkul diketi-keti rupane ning kowe iki kudu bekti. Ora masalah. Lah, Kok rupaku arek iki gentur tapane gedhe Lah, prihatine. Mas yo koklok ning kowe kudu bekti. Omonganku numusi. Lah aku gelem nyedake kowe pira wen? Iya, senadyan koklok. Ora apa-apa, kuwi wujud katresnane ora kudu dalem bono kok. Biasane kowe wedok nek lho, kowe iki mergo tresno, buang tilas. Maksudnya tresno mbak aku nek Mas yo kaya bletok kaya peceren. Kudu kok bekteni. ndak masalah. Ora masalah. Kuwi sedulurmu tuwa lho, Pri. Ora masalah lem biji menungso ae. Lah ngono lho. Ora masalah. Ora masalah. Lho ngono. Aku. Wah. Kok lek ceritane nek ana wong padu kok seneng ngem. Golek rukune wae angel kok ngene iki. Iya, iki Lah. monggo nyonto. Lah mosok ya ana sing ngomong elek nggih sinten? Lah ora Kathah Pak mboten napa-napa. wong mung ming. Ah wong semluhe kok ngomong. Lah. ya ta. Lah dalem karo Pak Nyenengke dhuwur, pideksa, semampai. Lah piye? Kurang piye? Gitar wae kalah gitu. Nah. Oleh gitar niku ora mlenduke banget. Dan iki mboten. Niku motor gitar niku dream kok. Lesok sing sok kula rasken ngeten iki lho Bapak Bupati Nggih, Sepuh. nggih. Nek di Apri iku pamon ndelah mulih nyanyi niku mboten sing metuk gage-gage kanca-kanca niku gage-gage ngeter. Oh, ngoten. Iya. Nek kula Mas Nuno tekan Klaten wae engko ning kono wis rada cerak kula ngoten. Oh, nggih. Aku mampir kono sok Mbak, aku mampir kono sok Oh. mbok yo legani kula ngoten. Nah. Bedane apa aku karo Apri? Apri nek ora ketutup Mimin piye? IP Mimin nek ora ditutup Apri piye? Kan saling melengkapi to ngoten Oh, niku. ngono. Ya, Pri. Pira wong ta Gusti Allah buka aibmu, Pri? Pira wong? Katakan aib ya nyapa to kowe iki kok. Jawa ki kan ngerti nek kowe iki ora selalu cantik, kowe iki ya, Dip. Sesuatu yang buruk. Wah.
Iki malah do buka wadidha curhat iki. Kersanipun. Sampe iki mung meneh contoh lho. Tiruwa keluargane. Berarti Mbak Apri sering diterke ngono. Ya. Niku diterke sinten-sinten. Janjane ning joglo. Janjane joglo Badar ya ngeterke. Wah, nek Badar ki asal masuk le. Hati-hati lho, Pri. Kowe jujur aku lho Mbak Apri. Badar kaya wong glibet lho, Pri. Nah, kudu bocori lho sesuk anu. Nawi sami kersa butuhe nggih Mbak Trap. Malah. Monggo Pak badhe anu nembang menapa kula semangkaken. Bawa eling-eling ya Mbak ya. Eling-eling Pak Mas. Nggih. Oh ya, sip. Nah, mengki kali di anu direnggang-renggangke Mbak Mapri. Monggo Mas Pukon. Pri apa ta ya? Aku ora apal, Mbak. Monggo dipun padosaken seratanipun para sedulur. Ratenari, semonten nggih? Nggih, leres. Ratenari awarku nyata lamun satria ing jadi pati prakosaka kakung luhur godhek simbar jajang yen ngandika gereng pindah kuntur dasar satria prawira Yuk eling-eling jegetan ya. Rama eling kula eling gunungane senapan Ayo, joget. Berdua. Ayo. Rekete goyang.
jogetan pantomim wis ditindakake dening Mbak Sukipan. Lah ya wong marang eweke dhewe rumasane ora wong Banyumas. Ora masalah. Nek kudu budidaya berusaha. Iya, enggak apa-apa. Dadi sesuk kudu sinau. Budidaya ngapa? Monggo kaya tengel iki malah Mbak Mimin. Kapan pintere? Iya. Alah bisa karena kalah biasa. Iya. Terus itu mboten saged. Lar maju kapan? Ulah dalah. Sapa rek ora generasi. Muncrat. Jadi pas Mbah Parno mau bawa, terus apresiasi deman kok Mimin ora ngadeg ora iso ki mboten. Iya. Lagu Sesideman apal, paham, fasih. Heeh. Ning memberikan kesempatan kepada yang muda main tampil. Iya, heeh. Salah satu kamuflase untuk menutup diri sendiri daripada kesalahan. Sawe aku meteng kaya Sinta terus aku leren sinden barang ra ana regenerasi. Lho, meteng anak apa? Pri, kena meteng anak-anak apa? Angkong paling. Angkong jauh balake. Nggih, matur nuwun kali Pak Diparno sampun peparing kalian kong anggi kanca-kanca. Sembah nuwun Mbah Parno, Pak Bupati Sepuh. Mbah Dar ya. Mbah Dar ugi. Nika pundutan genta saking Mas Juwardi. Ngersakan menapa? Nah, teruntuk temanten berdua. Mas Nika Siti, Mas Bagong nyuwun gending podang kuning. Kagem temanten kekalih Niken Sydney mugi jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah simbok leginah dengan sehat selalu. Sehat selalu Mbok, momong anak putu. Allahumma. Amin. Semangat Mbok, Allahumma. Amin terus. Mbok leginah kaya Mbok ngisor ki lho, wah tenan. Pripun? Piyayune 10 jek etes isah-isah dhewe apa-apa dhewe elok lho. Mbok leginah. Yo kuwi resep awet muda ki wujud disinau. Piyayi rumiyin menika Nggih. nek iso nindakke dhewe ora kongkonan anak, ora kongkonan putu. Ya, betul. Jadi Nggih. sesuatu yang mesti bisa dilaksanakan sendiri. Nek saya kan waton perintah. Iya. Jadi kaya aku iki ora waton perintah, tak tandangi dhewe. Waduh. Wong wedok mandiri ki ya aku. Halah mandiri. Bengi metu dhewe rasah diterke ra apa-apa. Ono wong genggek. Jenengan iku lho. Kok bener to? Gek golek lho maksudnya golek kanca. Sorry ya, maaf ya. Ada keluar kata-kata yang tidak berkenan. Mohon maaf, ini masih suasana lebaran. Oke? Sayangku, cintaku, dambaku. Ya. Pak BG. Pak BG. Ora iki malah muni Petro diwaku kok 11 nang gagas. Sebagai pribadi Heeh. langsung saya maafkan, tapi Apa? sebagai sama manusia saya harus mengingatkan. Iya. Yo. Tembung panjenengan sak kelipah Abad. ngarene aku genggek mau. Seumur hidup tak until-until. Seumur hidup tak until-until. Astagfirullahaladzim. Loro tenan atimu. Nek aku mau dadi genggek ngopo dadak gelungan? Ngopo dadak latihan nyanyi? Ngopo dadak latihan sinden? Ngopo dadak mbak muda blecet ae? Waduh, Mbak iya. Mbak iya. Gunane aku gelungan Betul kaya apa? Ora lho, iki mau anu kata-kata spontan aja dipikir. Ini keluar dari Nyun sewu, spontan ya spontan. Nek ra kelungan ngendika kono kan ra mungkin spontan mesti astagfirullahaladzim. Lah wis nang astagfirullahaladzim no. Apa dadak kok tanya-tanya kaya astagfirullah ngono. Ya ora iso. Wong lanang. Lah wong wedok. Banget. Lah wondoyo bletok ngene. Kabeh tak ukur rata nek wong wedok ki lele merek nyun sewu. Lho, kok mung 1000? 1 juta tak kei kok padake cah tipis wae. Atase Pak Bupati Sepuh ning ngalembon aku bodine kaya ngono. Pak Bupati Sepuh lho, moko Bu Mulyani ki cantike kaya ngono. Kuwi mergo ora kok piye? Mergo menghormati Kowe iki sebagai kok sik ngarep tanding karo Bu Bupati. Alah Gusti Allah nyengam. beliau tuh menghormati saya. Nyebut ya Allah nyebut. Siapakah dia? Bukan berarti beliau kok tertarik kali kula mboten menghormati. Oh, iki sosok wanita. Dihormati. Cik lalu hormat gerak. Tegak gerak. Terima kasih. Lah dalang ra mudeng bahasa sanepan barang. Lho. Ngormati ki jenenge pribadine kuwi Jenono. Ajeni saiki ajimu piro? Ayo urunan, Cok. Urunan. Piro ajimu? Biasane nyelawe niku. Diwaku lho. Ngapri lho. Biar mbok jujuli 2000. Mbok wis trimo. Wis aku. Pun ampun wonten melih nggih. Nggih. Aku cek ati segara. Nggih. Tembung penyansek limah wau agek pisan mau tak anggap kuwi mung ucapan, mung paribasan, mung kekhilafan. Lagi talak pisan ra apa-apa. Lah, tapi nek sampai 2-3 kali diulangi nyonya aja takon dosa. Waduh, ora takon, wong ora didosa kok takon. Ora apa-apa ya. Iki mau bahasa pendekatan Oh, gitu. nggih. Heeh, aku ora tresno karo ora nganti muni.
Aduh, Gusti Allah, ngapura. Yes, untuk kali ini aku terima dengan lapang dada dengan segala fisikmu aku sudah menerima. Karena bagaimanapun juga aku tetap ingat kebaikanmu sewaktu kamu belum setenar ini kamu ikut denganku ngantek dandan yang gerdu kayak dikeroyok laler kayak kelingan. Itu tetap saya ingat-ingat gitu. Iki lho wong lanang sing ngerti proses iki kok ngene iki. Kok Pak BG. Golekno pacul apa ngono Cak. Anu nyun sewu, anu Bu BG disingitke riyen. Disingitke. Lah kono ki sing sah kok disingitke Anu piye? streaming tolong di-cut dulu untuk sesaat. Nah, dadi aja ngantek engko ndak sak ngalam donya. Soalnya kita iki ngersake tenan, iki ngersake tenan. Oh iya. Pun mireng piyambak to? Iya. Wong lanang ki ndek bojo siji etuk, ndek bojo loro etuk, Iya. ndek bojo telu etuk, ndek bojo papat etuk. Iya. Ning nek etuk ijine garwane. Iya. Beliau sudah etuk PN. Bojoku senate omong ora aku. Nek arep variasi karo Mimin karepmu, Pak. Variasi to. Nek ajeng beliat, Mbok. Aku arep nek sing dempere ngarep ki rada lincip. Yo demper. Iya, Pak. Nek Mimin aku ikhlas, nek liyane awas. Demper karep Nek Apri mainnya perasaan kok. Ayu tenan. Waduh, lancuk. Gila nih, Cak. Saking kula excited ngoten lho Pak BG. Iya. Ini tak lapor. Iya saka sayang karo wong kabeh iki mau kan ya. Kabeh iki Kok ra iku pas dikesut ra ya badar sak. Lho. Nyen sewu ketoke mung sak tisu. Ning maknane gedhe. tisu. Ti. Lah ya Allah. Lah piye? Yalah, bar ngono kuat. Sapa yang ngomong Mas sapa? Oh, ra cetha. Ge argo apa wong ora duwe anu par karo sapi no kono-kono. Dimas iki. Kalah isik gelo kok rumah aku. Dimas, Lah, bagusmu kaya ngono jebul kok kaya ngono. Apa ya argo nguset-useti dapuran pring. Nggih, wae seneng banget nggih. Aduh ya Allah. Katakan podang kuning mawon monggo. Pripun? Podang kuningipun. Podang kuning. Mbak Wida, silakan. Ratu podang kuning. Iya, silakan. BG Group, Mbak Wida. Iku dipunduti kali Pak Pomo Jember, Pak Pur Cepu, ngono ya. Kali Mas Eko Suroso Kerempan Kebak Keramat Karanganyar. Kok keramat. Kok anu ya, penggemar Mbak Wida ya akeh ya. Jenenge fans club-e apa ya Mbak Wida iki? WFC. Apa? Apa? Wida Fans Club no kok. Tak kira Westring Fan Club. Nggih, Pak Dinardi kula kintuni podang kuning. Ugi Mas Agus Wahyudi Balikpapan kula kintuni podang kuning. Nok Yuri Kristina alias Nok Kriwul nyuwun lagu wis tatas. Waduh. Korban IG ku wis tatas. Nggih Nok Yuri niki derengan terjene mengke sing penting kula waca layange. Matur nuwun saweranipun Nok Yuri dari Taiwan ugi Yuda ingkang mapan wonten Taiwan. Matur nuwun Nok Yuda. Nggih Mas Punjung Hayu Paripe si kunci biru Bagong Group Channel. Terima kasih. Krungu jeneng Yuda kok teratapan ya. Sapa meneh? Walah, sapa meneh? Matur nuwun podang kuning slow wis diaturke. Wonten malih pundutan Mbak Apri, Mbak Mimin. menapa? Menika saking Kalisari Jakarta Timur. Derek atensi, semoga sukses Mas Juwardi. Amin. Teman-teman berdua Amin. tinggal pikantuk momongan. Amin.
Menika Mas Neno, wah Mbak Apri malih lemumen bos. Waduh, ayo kopen kok. Iya ling ngopeni piye pirang-pirang. Iya. Diragati sapa-sapa kok. Lah nggih wong ya dungane wong akeh kok. Durung sida pedhot karo iki ditampung kok. Alah wis to ya. Bocah iki le. Gemes aku. Baleni ae lho. Saking Pak Idi Subagio. Mas kula dereng saged mantuk nembe pikantuk ujian saking Allah nggih. Semoga lekas sembuh kan putra nggih, Pak. Amin. Ingkang sabar nggih. Menika doanipun mawon kangge sarasan putri kula Kijabang bayi ingkang nembe wonten kandhutan wulan. Amin. Nggih, mugi sukses. Nggih. Menika wonten malih Sugeng dalu Pak BG, salam sehat. Kula nderek wungon nobar wonten griya mawon. Request aja janji nggih to. Mbok kesel Pak saking Pak Haren Delimas. Nggih, Pak Haren Delimas. Budhe Warasini menika nyuwun lagu kangge adi-adiku Mbak Giyanti, Mbak Wajinah, Mbak Endang, Mbak Pur nggih. Matur nuwun ugi Pak Dianom Suroto. Oke, terima kasih. Mas Haryanto Tomang, setia monitor lumantar Bagong Grup Channel. Matur nuwun Mas Haryanto Tomang. Pur cepu monitor. Oh nggih. Pur cepu. Heeh. Nak Yuda Kediri nggih nyuwun lagu nggih mengke nak. Kula nderek wungon paringi mawar kuning. Wah, duh mawar kuning pun mboten panen Pak Warso. Pak Dewarso matur nuwun sing digawe wonten Tawangmangu. Asalamualaikum sugeng dalu saking Ngadinu Pondok Ungu Permai Bekasi. Nderek wungon sugeng ngaya kejepan matur nuwun Pak Ngadinu. Nggih, saking Pak Sri Setyo Alfalah nggih Pak Sri. Matur sembah nuwun Pak Ustad, sembah nuwun sangat. Dipun kangen kalih Sukipan menika Pak Ustad. Nggih Pak Ustad monggo ringgitan wonten pondok pesantren. Wilujeng dalu makarya mugi panjenengan sehat, lancar, berkah. Nyuwun sesideman nggih matur nuwun Mas Soeharto Condo Kirawa SPA KSFC Dulure BG. Wah, nggih akeh biyanget iki lagune masyaallah. Sip sakniki diaturke sing rada giyak. Kenapa menika? Jenengan mengki joget ning gantian. Aku nek dicawuh iki sing elek ora ketok. Nggih. Sing apik ya ora ketok cetha. Nggih ta? Sing joget Lagune Pak. Sing joget termuk kan lungguh sik. Bajing loncat mawon, bajing loncat. Giliran ngoten lho maksude. Nggih. Ora kok maksude golek elek apik ning nggo anu perbandingan. Nggih, kersane mboten priyo ngoten. Sing joget elek lungguh pri. Ora to maksud. Aku nyuwun sewantene Mbak Sinta, ya Sin. Berdiri, Nduk. Berdiri di situ tapi ndak usah joget ndak apa-apa. Aku maklum dengan keadaan panjenengan. Lanang apa wedok Nduk Cahayu? Cewek lho. Wah, dan cewek aja dijenengke Apri karo Mimin ya. Aja jenenge aku ndak nyengkok aku. Ayo, kaya ngapa sing ngendang aku nyuwun Mas Anggit ya kena, Mas Bontot ya kena. Kuwi, kena. Ayo Tat, kowe le. Mas Bontot ngendang. Ayo le, Tat. Mbak Sinta le nyanyi, Mbak Apri ingkang beksa. Nek sing nyanyi Sinta iki sing ngendang kudu Bontot. Ya. Lho liripun. Nek ana jenenge Sinta, kuwi kudu ana Bontot. Bontot to. Kuwi harga mati. Nek sing nyanyi iki Sinta Soran, kok Sinta halal. Cinta lanjaran kok mah dicethake. Iki anu to lanjaran to. Lancaran kok. Nggih. Ki dalang sungkem kula mugi kunjuk nderek mangayu bagya sampun saged gelar inggit wonten jaban dalem mugi saged nular pepancan wis matur nuwun saking Mas Sarmadi Su Channel. Oh nggih. Mas Sarmadi. Nggih nika kangge project anu pilot project nggo percontohan. Wayang iki nggo percontohan. Nek wayang ki ya sehat bebas Covid insyaallah. Amin Allahumma amin. Ayo, kaya apa? Le Bontot tok rewangi masuk angin ning rumah sakit pirang-pirang dina tok rewangan gayuh wong wedok tok rewangi kaya ngono. Oh, wis rasah ngono kuwi lho. Kuwi senengane tumbak cucukan. Nek urusan loro masuk angin, pilek, watuk liya-liyane ade pasrah Pak Dokter iso. Nek urusan ati iki kamu sendiri. Aduh. Tok rewangi loro ning rumah sakit. Wong lanang iki mbok sing perwira. Apa kowe perwira? Mboten. Ning aku iki ya tilek lho, nggo jero sekilo tak titipi rinto, tekan ora ngerti. Wah, kan arep poso. Arep poso kan aku wingi ya syuting ning Jakarta barang, dadi kan aku rung wektune rung sempat titip jeruk sekilo karo anu 2 kilo titip go bontot aku ngono. Ora tekan to Mas Rinto. Dinggo sangu njupuki jimpitan ya. Adimu dhewe. Ayo, diaturke. Monggo, bajing loncat. Intro, slendro wae, slendro sing gayang. Ha. Yo, monggo. Ayo, sing kamplong suruh gamelane dadake. Dados. Hey!
sak sesi ya. Waduh. Karo ngunjukke anu suwelan ha iya. Kuwi isine sepet karo anduk. Wong kaya ngonoan kok nganti tekan kelek apa ya eneng. Yo, siap. Muk, moga. Bajeng loncat kahastana aduh hakam hati
tepuk tangan untuk Sulipan. Ayo. Wah. Jan totalitas tanpa batas. Lho. Wah, jan mengke-mengke lah. Yo kaya wong gar ngusungi boto. Ya syukur, Nduk. Lek mun yo tes luwes. Wis giras. Wis becik. Kok kaya apa giras mas. Dadi ilmu sing tak aturke nang kowe iki jenenge remasuk. Dadi pomo aku ki saiki bodoh, saiki carane tempoku wis kalah karo kowe iki mung wis jamak lumrahe. Faktor usia, tapi bukan berarti tidak bisa faktor usia. Ya, betul. Dadi ora mimin goblok rasa juga iki mboten faktor usia. Sak uni-unimu gawe lega wis dadi penapa. Nggih matur nuwun. Tasih wonten menika saking Mas Tarno Tania Jaya. Mas Tarno Tania Jaya ngersake napa? Kuwi jengak dalu Pacarmu, Lek. monitor. Semoga Om BG sehat selalu. Amin. Nggih, sukses amin. Salam rahayu, salam budaya Amin. Mas Tarno. Nggih. Monitor wonten buri kelir nyuwun lagu Katpur Sri Atmaja pinanganten kakang kalih lagunipun Pujiku. Waduh, Mas Punjung Hayu Paripeh. Alah, Mas Kunjung. Nggih, Jung, matur nuwun, Jung. Mas Haryanto Kas FC Jatiyoso. Semoga Pak JW selalu sukses, amin. Menika saking Yuli CKS Lampung, Yuda Ae, Bagong Group Channel, Bay Neno, wah, Miyanto HS. Terima kasih yang ada di live chat. Ini saya tidak bisa balas karena HP saya itu baru ngedrop, pengen ganti. Waduh. Budui, HP ini ganti. Pro ndase. Waduh. Lapene. Napa HP-ne bar dikeprokken garwa to? Ora. Lha iki samane senengane yo. Bahasa-bahasa sayang itu ada beberapa, kamu harus maklum, paham. Lho, priko HP-ne Pak Biki bar dikeprok garwane ngono senengane to. Aku sik kon ngomong, aku sik kon awu anget terus. Ngomong saku. Mbok nek informasi urung up to date ki mbok ora diceritake sapa-sapa. Aku to sing itu elek nang. Alah. Oh, tasih Pak Biki del aku kok HP-ne dikeprok bojone. Iki Buang kalen lah. iki kowe bak ngira tok tamu ngono kan. Murid. Aku ora ngomong lho. Murid. Nanda. Aku nyuwun tembang seragenan siji wae. Senembang Mbak Tika. Mbak Tika, monggo. Tata sing tresno nggih saged. Iki nganggo jaranan tapi ora jaibong ning jaranan genti. Oh, Iya nggih. nek kendange jaranan mumpung eneng bocahe. Heeh, Mas Kendut Cipta Wiloho. Ya. Turangga budaya. Budaya Jumangkah. Yo kene Jumeneng. Ayo, pelok ya. Gini. Yo. Lagune mau tetes sing tresno. Ya pelok kenem rak ya akeh to, Lek. Oh, wis terserah monggo ngono. Derek Mbak Tika. Tresno ki ya nganggo netes to ndelok aku liyane. Oh, lah iki lho. Kaya ngono jeneng ngelokke aku ora iso ngerti Kertobasa. Sut. Cahaya ayu kemampleng aku seneng. Ya. Monggo. Wah, ada sudi. Yuk, kayak apa? Monggo, dateke. Yuk. Ngendang sih. Ayo jalan gitu, jalan. Yuk. Sinangan
Suwi mindrong. Aku suka. Yuk. Tresno iki Angkat gedung. Oke. Senadyan aku wong sing ora Slendro sanga Mas Bukan. Puji gumuga lang